Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Bolo-bolo. Iki ngene bolo. Aku ki mang namae dulurku Koulon kono. Terus bareng ngono teko nggone aku sirku ki mau ki arepe golek jalukan kulupan, tapi ternyata teko nggone ora mek gur oleh kulupan tok. Tapi iki enak iki nek ning nggone sampean jenenge apa bolo? Iki jenenge cipir tuwek. Terus iki bak. Iki bakal caon, iki daun caon, bakal caon. Iki bakal caon dan iki tangane bocah. Iki wis oleh sakmene, kresek sakmene iki. Terus iki neh iki kara udah kara iki jamur kuping, oleh jamur kuping. Terus iki bakal kulupan bodo bodong telo bodong katese iki tak sepilne. Aduh sik tenang godhonge kates iki sakmene mbiyane iki bolo. Ya aku ndak tahu. Iki engko lek kanggo mulih ngono bingung. Kakean nek nggawa olehku. Iki kek model pertama. Pertamane arepe njaluk godhong kates tapi ternyata oleh sembarang-barang. Nah, iki masyaallah. Seger-seger. Jamure kuping akeh bolo. Lho. Iki kaya ngene iki jamure kuping. Iki engko enake diapakne ya. Pokoke oleh sembarang-barang iki mang. Ora mek kur siji tok. Wirna pira ae mbuh akeh pokoke. Rono akeh iki bakal caon. Aku kena main karo adik ya. Digawe gudir bolo iki. Semuanya kabeh enek. Bakale kulupan. Wis sampai sakmene ae dhisik videone, sambung neh sesuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.